Jan dipikir untuk tenan ya, jan. Tak sedepetane wae ah. Sabetane men resik gawe dolan gawe golek cewek golek gendaan. Hai. Dan lungkuk tenan iki. Hei, Dam. Ki apa? Ayo kita lor, reben-reben tipit. Kowe ana ndi lor? Ya dolane nggon kowe. Oleh ora to? Ayo rene to lor. Dolan dadak takon. Enggane diserbeti ben apa to, Dam? Ben golek cewek to lor. Duwe apa? Ya duwe, tambah meneh kan ra wong. Ngomong-ngomong, ndek udut ora, Dam? Wah, urung tuku ya lor. Tak salah tipik po, main kemebul. Wah, bene. Jul. Re lamongi. Oh, sampean nyelok ke aku to, Mas? Ora nyelok wit kambil ka. Ayo nyelok kowe lah. Oh, iya, ana apa, Mas? Aku karo kancaku tulung tukokke udut. Engko tak opahi gelem ora? Oh iya, Mas, njuk le tuku nandi, Mas? Ya neng warung lah, mosok nang pos kampling. Ana-ana wae kowe Jul. Ya, gitu. Yo. Lanhun. Ki. Oh. Arek apa, Jul? Mas Gepeng, aku arek tuku udut. Kene ora ana udut. Anane rokok. Kowe gelem po? Walah, anane rokok to, Mas. Ya wis, tak balik dhisik. Jul. Iye. Udute oleh ora? Mas, jarene sik duwe warung ke. Udute ke ra ono, onone rokok. Njuk piye, Mas? Walah, dasar bocah bingung. Wis kono balik ning warung meneh. Ngomong tuku rokok. Engko susuke jaluki lenga goreng. Ya wis, Mas, tak balik nang warung meneh. Walah Jul, bocah kok bingungan. Rokok lenga goreng, rokok lenga goreng, rokok lenga goreng, rokok lenga goreng, rokok lenga goreng. Oh alah iya Mas, mau jebulane kon tuku rokok. Nah, ngono sing cetha. Rokok apa ra Jul? Sasake Mas, sepenting kemebul. Terus susuke kone njaluki lenga goreng Mas. Walah, Jul. Lengone goreng entek. Nek minyak goreng piye? Gelem ora? Yo sik Mas, aku tak takon meneh. Nek minyak goreng gelem ora ya Mas? Ya mbo ya aku ya ora genah mah takon aku. Ya kono takon sik. Yo Mas. Kapok garampi.
Iki Mas, rokoke. Lah lengone goreng ndi, Jul? Wah, di ngapura Mas. Lengone goreng ki entek. Onone minyak goreng Mas. Walah, Jul. Kowe iki bingung sak kabatan kok dipek dhewe. Kowe iki dikerjani wong sik di warung kok ya manut. Oh alah. Oh, to Mas.